iki iki apa iki? Awas deh, tapi wapi kan, John Letu kan. Lho, Dan Hill. Ini. Apa lho, judulnya? Ayo moco aku. Kaya tekan daya aja dia gue. Apa sih deh? Hilang-hilang aja dari ini. Gue golongan siluman. Eka, ketemu siluman rupa gue. Kayak rupa-rupa warnanya. Kayak balon gue kok di lapo kok anu urus mas mudowo. Kali ukur. Kok birjo sih. Kok juga ada kerewek. Kan guyumu awe. Iya, pompong istirahat awe dhek, istirahat kerja ya, Cak. Ini gak perlu meneh. Ini gak perlu meneh. Iya. Nanti kalau gak perlu meneh. Ya, ayo stak. Nang aku. Di Malang. Nanti yo. Ini bagian aku. Bah, yo ada men. Mana oke yo. Papa ta. Lah iku anak kabeh ta. Iya, ibu. Ibu papa no. Ayo, ayo. Pakai bener ibu papa. Lah sak wulan pisan apa setahun pisan mrono? Transfer terus. Transfer kok gini terus. Wah, sing gawe apa le transfere? Ada deh. Wah. Jan aku angen aku yang beri kae iki. Wis sowe. Nggih, monggo. Jan keuangan aku. Ampe ini siapa sih? Pancet ae sini. Mik. Jan. Anu. Ayo. Buat isi apa tau apa kono? Ayo. Apa tau apa kono? Wis sih. Wis wadah rokok iki lho. Kata gak buntu cendelo jare. Bun. Jadul. Ayo. Sabun. Sabun terus apa iku? Apa maneh? Sarung. Ayo. Terus iki apa maneh? Masaklah senter. Ben awan-awan no senteran kok kae. Iku apa iku? Apa maneh? Mas, wah, gua stop kontak ya apa? Jangan ini rey. Apa? Ngeces. Bukan apa mana itu? Lotion ya lotion. Lah yo lotion ya apa no? Siapa ya lotion? Lotion. Cuma apa ni tak lalu buka itu? Wah, apa itu? Gede, lu gede. Apa itu? Baterai habis. Korbing. Wah, paling korewu. Padre korewu. Regane. Wah, nah dene kok kok genset ya. Ya ya, kok genset berarti. Heeh. Digawe apa iku? Ki apa? Ki genset. Genset apa? Musik. Pakai musik jazzan yo. Oh. Jare kok gampang kolak gegermu. Kunci. Bah, yuk. Iya. Ki rampak. Kayak mantu sunki piye, Cak? Iki rambake. Tenan lho. Sing ndi, Pak? Sing rambake ya. Iki rambake. Nggih. Rambak 15 lulu sing rambak. Sing iki 10 telu, sing tahu ngono. Sing ndi ya? Iki. Apa sing rambak? Mangan aku yo aneh. Mangan.
dikipang. Iki, Pak. Iki rambake. Iya, rambake. Apa tahu? Apa tahu iki? Apa jak arep jipang ah? Jipang? Sing jipang. Iki jipange piro anu? Jipang niki. Wah, piro anu sak wadah iki? Sak wadah iki. Iki 15 luruh. Wah, gilas. Lah situ ka oleh. Oleh, sik. Kurang ae mulak sitok iki. Ya aja guyu ae repo. Bapu yo. Teko. Kene mari kesampeane. Ya. Napa? Kesampeane tok iki. 20 niki. Waduh sik akeh ora akeh-akeh aku. Sitok ae ge papinan yo. Iya. Piro sitok yo? Ketong iki sampe. Sit punya duit. Sit ono kene. Iya, kalau mulu, ngobrol. Wah, wis salah.